Mas yo. Oh. Oh. Ah. Oh. Hey. Lo lo. Oh oh ya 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 ya. Lah padanan sumilak semua bisa nari longgir. Yo. Yo. Yeah. Oh. So. Yeah. Ah. Yo. Lo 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 lo. Ya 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 ayo ya ayo ya. Lo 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 ya. Ayo. Nah. Yo. Ya ya. Oh oh. Yo yo yo. Ayo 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 ah. Ya. Oh. Lo ayo ger ayo ger. Dikasih hati-hati cah bagus. Wah. Oh, ye. Ayo. Yo. Yo. Oh. So. Yeah. Oh. Yo. Yo. Arian gaul ayo diring para satriya satriya cilik kesit banget man wah suwe ora kaya mangkene ya mari tak jamoni yen wah hello wah ayo kok sapa iki hello yen wah ayo lo ya Weh, maju iki sesarangan Habib Mulyo Yoger Habib Pro Audio wae iki mak tampan nono Sopo iki sutre aku durung tepang iki ayo ya semua padha lan uga isih tasih timur kira kesit lan uga prigel man weh kesit lan uga prigel budaya hei ya jejer katon tarik-tarik barisaning Prawadya Bala Buddha budaya nut
he he oke ayo lo mas gogot yo hey oh lo ayo oh ya yo hey yo hey hop baik ya bos ayo hop lah ayo gel jogetane sing regelan uga sing pratitih nengge kudha budaya kawin yo kalau muni kok mas weh sos goyang titik budaya asik jos jos ya goyang titik jos goyang titik jos yo ayo op sesarengan kalian kuda budaya Abi Mulya sesarengan Abi Pro Audio monggo kedepan ngabulun para dulur-dulur katuran pinara katuran pirsa dalam dikawin
Jos. Yo. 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 Ayo, oh, yo mancing hati-hati lo. Asik, yo, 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 oh, yo, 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 hop, yo, yo, ayo, hey, yo, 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 Pak He, Jos, Pak He, Oka, tak. Porosari, sarapan, Koco budaya. Yo pangga mening lo Mas Ambon. Matur suwun kanca-kanca laki ngladan nyawangan Keras Kediri. Sapriya sami rawuh. Lo ayo. Minggir. Hop. So. Yo. Salah kira lolo podo sing hati-hati yo Pak. Satrio kan bagus prakoso manwe. Yo jos. Di black Punten Adane Raden ini apa? Dalam sayang dikirim aja.
Senadyan sadi ngomong mangan sepisan ati seneng anggone urip bebrayan nanging saiki uripmu wis mulya banjur lali rikala jaman semono mangan penak turu penak kerja penak jare lali marang aku sing rumah tangga. Pengen nyuwun pirsa sepata bapake tentangis hatiku saya nelongso ning hatiku kok malah sia-sia. Mangga Pak Kirun.
Ayo kir Sian pancen kowe sakti mangapara coba pas padakno maju siji ya pas turu ayahe coba pas padakno kene kene mapanno perang tanding lawan sira Pak Wah oh ya Dika mula sing ati-ati iki longger tampanono iki elok hop wis lah woi endo ning kiwa kir wae he yo he hop ayo sebel iso kir kowe kaya mangono wae wah oh jos nuwun